الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا خالد النبي محمد صلى الله عليه وسلم وجميع حبايبك والفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين khususnya jami isyada sahin sedikit awai wa sahabati wa tabi'in wa umma musannifin wa sa'im Muhammadan muqabin wa khususnya Syekh Abdul Qadir Jilani wa khususnya musannif hadzal kitab Syekh Nasruddin Muhammad Abu Rais Al-Samarqandi Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin wa husatan ila ba'ana wa ummatina wa jadatina wa jadina masyaihina masyaikum wa inna bisababihim wa jami'i hajatina wa hajatikum wa jami'i ahli kubur minal muslimina wa muslimat wa mu'mina wa mu'minat wa masyaril ardi wa bahiyah wa mufatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin wa musannifu rahimahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi ummihi wa bi da'i amin niki halaman 36 ya. Terakhir ini halaman 35 saat ini halaman 36 ini 36 A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa lan dan riwayataken Abdullah ibnu Mubarak saking Syekh Abdullah ibnu Mubarak an Abu Bakrin bin Maryam saking Syekh Abu Bakar bin Maryam an Domi Rotin saking Syekh Domirah an Abi Habib saking sahabat Abi Habib kala dawuh sapa sahabat Abi Habib kala ngendikan kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innal malaikata sak temene pira-pira malaikat iku yarfauna padha ngangkat kabeh sapa malaikat amalan ing amalan abdin ing amale kawula min ibadillah saking pira-pira kawulane Gusti Allah fayastaksiruna mongko padha nganggep akeh sapa malaikat hu ing amale abdun wa yusakuna lan padha bagusaken sapa malaikat hu ing amale abdi hatta yantahu sehingga tumeka sapa malaikat bihi kelawan amal ila haitsu Allah maring endi-endi panggonen kang den kersakaken Allah taala min sultanihi saking kerajaane Gusti Allah fayuhi mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ilaihim maring malaikat innakum sak temene sira kabeh iku hafadhatun padha njaga kabeh malaikat ala amalin abdin ing atase amale kawula ingsun wa ana hawe utawi ingsun iku raqibun luwe pirsa luwe ngerti
alama ing atase barang fi nafsihi ing dalem awak dhewene abdun kawula ingsun. Inna abdi sak temene kawula ingsun haza utawi iki amalane abdun iku lam yuhrisu ora ikhlas sapa abdun krana ingsun amala ing amal amaluhu ing amale abdun faktubu mongko padha netepaken sira kabeh hu ing abdun kawula ingsun fisijine ing dalem neraka sijin wayas aduran padha tumeka sapa malaikat bi amalin kelawan amal abdin kawula fayastaqiru mongko padha nganggep titik sapa malaikat hu ing amale abdun wayahtarikuna lan padha nglemehaken sapa malaikat hu ing amale abdun hatta yantahu sehingga yen tumeka sapa para malaikat bihi kelawan amale abdun ila haitsu sa'a tumeka marang endi-endi panggonan kang den ngrasakaken sapa Allah Gusti Allah min sultanihi saking kerajaane Gusti Allah fayuhi mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ilaihi maring para malaikat innakum sak temene sira kabeh iku hafadatun padha njaga sapa sira kabeh malaikat ala amali abdin ing atase amale kawula ingsun wa ana lan hale utawi ingsun Allah iku raqibun luwe pirsa alama ing atase barang fi nafsihi ing dalem awak dhewene abdun inna abdi sak temene kawula ingsun haza utawi iki amal iku akhlasu kang ikhlas krana ingsun amalahu ing amale abdun faktubu mongko padha tumeka sira kabeh hu ing amal abdun fi ilyina ing dalem surga ilyin fa fi hadzal khabari mongko kang tetep iku ing dalem iki hadis iku dalilun dadi dasar dalil hukum ala anna qaili amali ing atase sak temene titike amal iza kana nalikane ana apa titike amal iku wajib ilahi kana alai ikhlas mencari ridhone Allah taala iku khairun luwe bagus minal kasiri saking akeh amal ghairi wajib ilahi kana tanpa ikhlas kana ridhone Allah taala wa annal qaili sak temene titike amal iza kana nalikane ana wajib ilahi kana Allah taala fa annallaha mongko sak temene Gusti Allah iku yudhaifu bakal nikelaken sapa Allahu ing amal bi fadlihi kelawan keanugrahane Gusti Allah kana kang ana dawuh kama kaya barang kaya keterangan kala kang wis dawuh sapa Allah Gusti Allah taala dalam surat An-Nisa ayat 60 dijelaskan wa in taku hasanat ayyudha ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima wa in taku lan lamun ana apa amal iku hasanatan apik bagus yudhaif mongko bakal nikelaken sapa Allah ha ing amal wa yu'ti lan paring sapa Allah min ladunhu ing dalem ngersakaken Gusti Allah apa ajran ing ganjaran adiman kang agung wa amal kasiran anapun utawi amal kang akeh izalam yakun nalikane ora ana iwajib ilahi kana mencari ridhone Allah taala fala sawaba mongko ora ana ganjaran iku maujud lahu kedue wong wa makwahulan utawi panggonane wong iku jahanam ing dalem neraka jahanam niki hadis diriwayataken saking Abi Habib radhiyallahu an bahwa suatu ketika para malaikat ini mengangkat amale tiang-tiang hamba Gusti Allah dan para malaikat itu menganggap bahwa amale hamba ini kata dengan banyaknya amal niku para malaikat itu pada senang pada bangga bahwa hamba iki pantas mendapatkan surgane Gusti Allah karena banyaknya amal kebaikannya. Tapi kenyataannya ketika sampai dalam kerajaannya Allah
Allah berfirman bahwa mengatakan bahwa terima kasih wahai para malaikat, engkau telah menjaga amal hambaku. Sesungguhnya aku, kata Allah, lebih mengetahui kondisi hambaku daripada kalian semua. Sesungguhnya hambaku yang berbuat amal banyak ini tidak ikhlas karena aku, maka lemparkanlah ia ke dalam neraka Sijin. Sebaliknya, suatu ketika para malaikat membawa sebuah catatan amal yang kelihatannya sedikit dan diremehkan oleh para malaikat. Malaikat niku menganggap bahwa hamba iki terlalu sedikit amal kebaikane sehingga diremehkan oleh para malaikat. Ketika sampai dalam kerajaannya Allah, kemudian Allah mengatakan hal yang hampir sama kayak tadi, mengatakan bahwa terima kasih wahai para malaikatku, engkau telah menjaga amal hambaku. Sesungguhnya aku, kata Allah, lebih mengetahui kondisi hambaku daripada kalian semua. Meskipun amalnya sedikit hambaku ini, tapi ia melakukannya karena aku, maka tempatkanlah dia ke dalam surga ini. Ini bukti bahwa malaikat niku mboten semerap kualitas amal seorang hamba, ngono nggih. Soalnya masalah ikhlas niku kan masalah hati. Nggih. Yang semerap bahwa seseorang niku melakukan amal kebaikan ikhlas napa mboten niku nggih tiange ki ambek kali Gusti Allah. Bahkan malaikat yang mencatat pun, malaikat Raqib dan Atid itu hanya mencatat kuantitas mawon, hanya mencatat jumlah banyak sedikitnya saja, tapi mboten semerap amal niku wau ikhlas napa mboten ngoten lho. Dadi sing semerap niku, sing bener-bener semerap niku Gusti Allah dan dirinya sendiri yang pernah melakukannya. Ngene iki nek masalah hati ngoten niku. Nggih pun kuasa nyangken berkali-kali nih masalah baca tasawuf kan ngoten nggih. Masalah hati, masalah salah satunya bab ikhlas niku mboten wonten sing semerap kecuali dirinya sendiri dan Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nah, hadis niki menjadi dalil, menjadi dasar bahwa sesungguhnya amal yang sedikit yang dilakukan dengan ikhlas itu lebih baik daripada amal yang banyak yang tidak dilakukan dengan ikhlas. Kenapa? Karena alasannya menurut pengarang kitab ini bahwa berdasarkan surat An-Nisa ayat 70 itu dijelaskan bahwa Allah akan melipat gandakan melipat gandakan amal kebaikan meskipun itu sedikit asalkan dilakukan dengan ikhlas. Niki wa intaku hasanat ayyudhaifha wa yu'ti min ladunhu ajran adzima niki. Dasare ten surat An-Nisa ayat 70 dijelaskan bahwa Allah akan melipat gandakan amal kebaikan seorang hamba meskipun itu sedikit asal dilakukan dengan ikhlas. Mantap nggih. Tapi sebaliknya meskipun amal itu banyak tapi tidak dilakukan dengan ikhlas, bukan karena Allah, hanya untuk kepentingan dunia, hanya untuk kepentingannya sendiri ngoten nggih. Maka amal itu tidak akan ada artinya di hadapan Allah. Fala sawabalahu ma'wahu jahannam. Maka tidak ada pahala apapun baginya dan Allah akan menempatkannya ke dalam neraka jahanam. Ini kita sadari bahwa urusan hati, urusan kebaikan, masalah niat niku hanya seseorang sendiri yang tahu dan Allah yang tahu. Bahkan malaikat pencatat amal pun tidak tahu. Niku. Namanya. Ya boten iki apa jenengan singkat mawon Bapak Bos iki. Boten. Nggih, kok bacamu sedaya baca kabeh cumai intine. Masalah nggih. Apa nggih? Kecepatan. Malaikat apa kan minta apa? Betul, amal itu hamba. Nggih. Itu kan bertahap saking langit ke 1 ke 2 ke 3. Oh nggih, tapi temen iki sedaya dijelasaken. Mungkin paling bab iku te wonten. Nggih. Wonten. Cekat ceritane lho. Ceritane. Nggih. Wonten jenengan semua apa? Semua hadis niku ta. Oh, nek wonten niku, tapi mboten bab niki. Bab intune. Niku setiap langit niku wonten malaikat penjagae yang akan menyebabkan amal niku bisa totolak niku.
Nggih, mboten temu iki. Nggih, wonten tapi ten kitab niki wonten tapi mboten temu iki ngoten lho. Nggih. Misale ten langit pertama niku tiyang iso hibah, iso ngrasani. Nggih, sampai langit pertama terus dirempalaken, mboten sampai Gusti Allah. Ten langit pertama dirempalaken. Ten langit kedua niku tiange seneng mencari kepentingan dunia, mencari jabatan, mencari harta, ibadah hanya untuk kepentingan dunia. Niku ten langit kedua dirempalaken, mboten sampai naik. Ten langit ketiga niku wonten tiang sing sombong. Jadi misalnya sampai ten langit tiga dirempalaken kali malaikat niku. Jadi setiap langit niku wonten penghalange sehingga nggih, sehingga benar-benar amal itu harus benar-benar ikhlas 100% baru sampai ten Gusti Allah. Ngoten to. Nggih, sampai ten iyun nggih. Ten langit 4 niku wonten tiang ingkang ujub. Gara-gara tiang ujub niku dirempalaken kali Gusti Allah ten niku. Nggih amale. Ten langit gangsal niku tiang hasud. Gara-gara wonten tiang hasud niku dirempalaken amale. Jadi benar-benar harus ikhlas tapi nggih ngoten. Manusia kan berusaha ngoten to. Manusia sing sempurna 100% nggih mboten wonten tapi tetap harus berusaha ngoten to. Sing sempurna nabi kan. Nggih. Tiang kadang wonten hasute wonten sombonge nggih dibarengi istighfar, dibarengi niku. Ya napa? Oh. Mboten niku hadis saking Sayyidina Mu'ad bin Jabal wonten. Niku, tapi teng kitab niki wonten tapi mboten ten bab niki ngono nggih. Nggih, ngene semelap alhamdulillah. Kok nyutaken nggih. Nggih.